Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku ana pasal suci. Wal hukuku kan pira-pira hak durbani kurang menawa. Ngerti? Hakullah ta'ala suci niku hak Allah ta'ala wa hakul adami lan hak anak Adam. Di hak iku ana loro, siji hak Gusti Allah sing nomor loro hak anak Adam. Fama hukula damiina mewana penuntai berbuah hakiana ada fasalah satu al-rubin monggo iku telu biro-biro wala durbunu tarikan sabagian tekan sampun melayu balu iku raden trimo raden tompo fihi ing dalem bagian ing dalem warna illa syahidani kejobo ana sesi loro dakaron kang lanang karone wa lailur buma iku perkara layu swat layu sodu kang ora desjo minhu sanging ma apa alma bondo ya poli ulang ningali ale ing atase ma sapa arijalu pira-pira wong lanang wadur bunan kang sampun mayu bali iku detrimo fihi ing dalem durbun syahidani apa saksi loro awak jurun wong lanang wa mra'atuan lan awra jurun utawa wong lanang siji wa mra'atan lan wadon loro au syahidun utawa saksi siji wa yaminul mudda'i lan sumpahe wong kang dakwa wa utawi yaminul mudda'i wa utawi durbun iku ma perkara kana kang ana apa alqasdu kang den sejo minhu saking ma almalu iku bondo wa durbuna taikan sawono nyubali ku ditrimo fihi dalam durbun apa sapa rajul lanang wa ora lan wadon loro awarbaun utawa papat awarba'u niswati utawa papat wong wedok papat pira-pira wadon wa ta'idul buma iku perkara layak toli kang ora ningali ali ing atase maaf sapa arijalu pira-pira wong lanang artine hak iku ana loro siji hak Gusti Allah loro hak anak Adam. Lah sing dibahas pertama kali niki hak anak Adam. Lah hak anak Adam itu ada 3 macam. Siji hak kang ora diterima kejaba yen ana seksi loro lanang karone. Nek seksi loro berarti ya kudu netepi syaraté dadi seksi. Mulanya aslinya sampean kabeh dari sisi gak payu karena bahasa ini gak adil blas kadang-kadang awal-awal dhewe ora adil mana rapain dadi seksi mana sing paling aman sampean dadi wali nikah soalnya saya dadi wali nikah sampean kan mbok sampean adil ora adil nek sing anake sampean ya tetep sampean sing malih ini aja mungkin akhirnya sampean wakil no. Tapi ini ku sampean itu dipercaya kalau pengiran dunia anak wedok paling boten paling boten umpamanya sampean anake wedok 5 ya salah satu nih lah minimal itu dono sing di nikahke secara pribadi aja men wakil karo nakik mau nggih siap siapa boy? Maleni. Kira-kira nek maleni mbok wakilno apa mbok di kantor gereja? Mbok
wakilno kok mbok karo dhewe. Iso bro. Jadi yo nek wakilno sing luwih apik. Sing luwih apik dinikahno dhewe. Ngoten gak usah buka kudu bahasa Arab. Nggih. Gak kudu bahasa Arab. Tapi sing paling kepenak ya ini bahasa Arab. Ya, alhamdulillah kalau bilang kalau kita dewi, oh kan berharap masalah. Tapi ini sampai gak mampu, jadi mampu raiso. Makanya kadang-kadang tuntunan tenggini nopo gitu. Departemen Agama Indonesia ini lucu. Nanti kok akhirnya orang nikah no anak iso akad-akatan nih nikah akhirnya diwarai kon nyerahno makilno tenggini biasanya diwarai di sini ya bona niku diorek tapi lucu-lucunya nopo lah mau makili diwakilno ya sing diwakili gak dikon wis sampe karo kabeh gak dikon lunga sampe wis rono-rono kan ngawur bahkan malah dianjurno nganggo napa saiki kursi apa kursi akik nyewa dhewe lah kan prayogane harus nalika diwakilke teng kene panake nggih pun Mbah jenengan medal sementara saking panjenengan mriki mangkene babake jenengan tidak pergi lagi kan ngoten soalnya dia kan udah ngerti ada orang ngerti jadi apa kekendelan kan kalau pembayarannya gede jadi ketua KUA tranjil bayar gede tapi kan seperti orang Surabaya itu didorong bayarannya gede ya masyarakatnya itu dikandani udah saya putih jadi dakwai apa meneh naik sokong loro-loro nih lah ngerti di sini WA apa ya masalah ya akhirnya pada ini ada sih paling tenang ya sih orang ngerti tenang lah selain nanya ketua KUA lu tuh ngerti masa gak ngerti orang ngerti kok gelo bayar gede maka gaji duta namanya mungkin gak ngerti ya mungkin geblek udah gak ngerti oh apinya sampai udah Mbak mungkin maksud li karena kalau dengan kita diwakili ngono kok diwakil kan lampu gantung gitu mangkon mau sing kula kondon niku prawo ganti sing luwih apik mulane nek sajak sponsor kan anak kok coba wis yo dilakoni sing apik ngene wah ora yo jenengan barang sing apik apa yang tidak buat anak jadi hak anak Adam sing nomor hak ora diterima kejaba ana seksi loro lanang arone yaiku hak kang ora dimaksud bisa oleh bondo lan wong-wong lanang iso loro sampai bayang ini jadi sampean nalika akhire sawung wedok yo sing wong wedok sampean oleh ini man oke kalau dalam arti transaksi utawa saksi loro sing dibutuhke nang pas nikah ini jenis saksi loro duwe hak kudu diselesai yo iki perawan jesegel nggih sing nomor loro hak kang umpama saksi lanang loro bisa diterima utawa saksi lanang siji tamadon loro dadi saksi ku nang umpamane lanang loro lanang siji karo wedok loro ku kan
tapi nek bab nikah karo no bab ya tapi ini wong yang lain ini wong dari expert mempelajari secara lengkap soalnya warnanya buat nangkap lebih jadi kayak so nyontok itu wajib kalau tinggi tengriki sana dari anak orang pakai jalur jadi kok bilang sing nomor telu hak kang bisa diterima umpama ana sesilangan siji lan wadon loro posisi pasange wong wadon hak disekseni wadon penyumbal virojulun bangkotani awarba'u niswati wa malah atoli wali Allah wa ibadah. Jadi memiliki sing di napa gitu contohnya kados kawilan dating kaya wilada kaya khed kaya soni wa ma hukukullahi ta'ala ana pun ta'i berdoa Allah ta'ala itu jadi niku gunane ilmu istimewa ilmu niku nalika delala nggih bangsa kemuliaan iki boten saged kula ayahi sampean nggih nampa niku nak kepenak kayak saja setok ana kudune iki pacing mutolaah ngeten lan ngapunten niku boten sepet mutolaah kula iso dalan niku kula kebujuk donya wau kula gak turu akhire kula gawe akeh lho pocokan nggih mari kula ngaji sampe ya pocokan pocok ini marai niku nggih dadi akhire kula kedunyan nggih esuk-esuk kula gawe akeh lho pocokan akhire kula ra berderes lah biasane gak rewel biasane boten melu kula ngaten nah jadi ngapunten niku murni salah kula boten salah jenengan boten jadi ini niki kita barukan ngaten mawon naos napa kan dipun serat dipun nanggih dipun karang dening Ahmad bin Husain Abi Sujat wa ma'rullahi ta'ala pun taiha Allah ta'ala falatu balu memberat dan terima fiha ing dalam hak ing dalam hukum anisau iku bro-bro wadul waya utawi hukum ala salah setiap rubin ing atase telu bro-bro warna durbunu tarikan sawarna layu baru kurat jentimo fihi dalam